aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, mati kowe, mati kowe. Caedan bapak nih mah diantemi sareh ora sareh ora aja dipisah to arep tak antemi antemi apa kowe ora ngantemi iki mah ngantemi bapak mbel sak tuli tombel mbel sole ora pati nduga mono iki dina minggu-minggu kaya ngene wayahe bapak sare merga minggu kuwi prei sak kabeh-kabehan mongko ora biasane aku ki nampa sowane bocah-bocah kadang kala nek sowan kuwi mesti ngabari sikik ya mongko iki ndadekke bingung iki bapak lagi wae blonjo saka nyegat bakul sayur iki cah telu kok doting jeruntul sowan ning pendopo dole sowan ning ngersane bapak mongko sing lungguh ning ngarep dhewe Bagong mongko Bagong ki anak ragil lah kok wani ngungkurke karo kakangne mbarep Gareng Gareng padha kanthi slamet sowanmu tole nono namit masang kaliman tabit tinebena ngilodun itu maweng tawang tuwang linepatno ing tolak manu Pak pareng pamujinipun bapak nimbali karo Nala Gareng sowanku didangu Pak antuk pangestuning dewa lan dongane wong tuwa sowanku ora nalangan suwiji apa Pak ya mung aku ngatur kesembahku katura wae nang ngersaning bapak ingkang dahat Sinudarsana ingkang sak mengko wis kepareng nampa sowane Nala Gareng iya Pak Tompo pangestune wong tuwa wae tampanana dole no nggih sampun sanget anggen kawula pundi Petruk padha kanthi slamet sowanmu dole pinayungan ing kawidadan ring Sambikala tebih saking Rubeda sowanipun ingkang putra Pak nadyan aradi randhat ngen kula ngaturaken merga niki wau ning atase ming Panakawan lesebo nganggo gending jangkep ning ya ora apa-apa ya Pak ya ora apa-apa kuwi ndadekke nilai plus kanggo awake dhewe lha inggih bektiku katur nggih Pak nggih tak tampa Petruk pangestuku tampanana nggih Pak pun kula pundi ndadekke jimat Bagong padha slamet sowanmu tole anakku cah bagus Newang Sukmana mangadili nuwe ana pracekaning wang kuwi ukara apa kuwi ana pracekaning wang ana sasmentaning sun jagat wasesaning Bathara bawana langgeng sinunggih tatanara bojleng-bojleng iblis lanat padha kan matur nuwun ya Pak ya saurunge gandeng aku ki anak ragil ora kok teges aku ninggal Subasita ngungkurke kakangku ning anane aku ngungkurke Gareng karo ngungkurke Petruk ki merga pancen sing Dewi Gati arep matur ngersane bapak kuwi dudu kok Gareng karo Petruk ning sing arep duwe atur sing arep tak sampaike ngersane bapak kuwi aku dadi wis ora apa jeneng lumrahe apa jamak lumrahe menungso yen to aku sowan ning ngarep dhewe ngadhep ning ngarepe bapak ora apa-apa yen ngono kowe ngungkurke kakangmu ki merga Pak merga sing Dewi Gati aku dudu kok kere-kere loro iki kurang ajar to apa ngono ya kere kok ngunekke kere kaya ngene lha nek aku ora sugih ya sugih ki tegese sugih rasa panarima karo kananku sing kere ngene iki lho Reng ya wis ya padha wae ora penting gleleng
Sowanku ora nalangan suwiji apa, Pak. Ya mong aku ngaturke sembahku katura konjuka ngersane babe. Babe hutan. Kurang ajar babe kok babe hutan. Iya. Tak tampa dole ora liwat pangestune bapakmu wae Tampanana. None nggih sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paripe dayana ing kasantosan lair lan batos kula, Pak. Iya. Sowan wong tuwa kok ming nganggo kathok kolor. Monggo mesti bapak kuwi nampa tamu paling ora dewan, paling ora bupati, paling ora camat. Lah kowe sowan ning ngersane bapak kok kowe nganggo kathok kolor. Niki kula bablasan saking anu, Pak. Kula wawan ra pun mayang. Ngaten. Kek kula niku ndelalahe mboten beto salin. Surjan wiyaga kula nggih mboten numan. Dadi kula pun mligu ngaten mawon kula malah sekeca malah silir. Kelan kula mriku ingkang mempelopori wayang limbah menika. Nika kula. Iya, nggih. Lah banjur pripun, Mak? Kaya sing wis tak aturake sebabe kowe ngungkurke kakangmu loro kuwi mergo kowe Dewi Gati sing arep tak aturke ngersane bapak. Nggih. Lah. Nek pancen sing Dewi Gati kowe ngopo kowe dadak nganti kakangmu sak kloron sowan ning pendhapane bapak. Nah, iki ngene. Ora sabasa wae ya, Mir. Sak karepmu. Nek ana walat ya sandangen dhewe. Ora. Aku ke lelanange jagat lan curing bawana. Dadi aku sengara apa kuwi kuwalat karo bapak. Mergo aku ki wis ora ana sarif sikune, ambek duraka karo Semar. Iya sak karepmu. Ning ngatasé aku Dewi Gati dhewe ngersane bapak. Ngopo kok aku nganti karo Garing karo Petruk takjak sowan mrene iki ngene ya, Pak. Bapak ki nek adat saben nek anak-anak mara ki mesti ngingoni. Mesti aku tok gaweke sop. Sambel bawang, sego, useng-useng, tempe garit. Kuwi mesti komplit dicepake nggo nyuguh anak-anak. Lah gandeng iki gareng iki kanane agek keterpurukan ya Ren ya. Heeh. Bojomu mulih ngalor wis suwe to Ren? Wis suwe, Pak. Aku ki nganti mangane paripasane adol barang-barang kok kemah ya anakmu kabeh dolen. Hus. Anak ditresnani kok kon ngedol. Aku lothong to. Parake ngalor kono. Lambemu ora. Lah niki gareng niki wis jarene pun telung dina niki mboten mangan. Mula awake nganti kuru ngaten iki. Kala menjinge nganti ketok. Kacamatane nganti logo. Tak karepmu gong ora aku ora caturan karo kowe ora. Lah gek Petro niki nggih kanane nembe nelongso. Petro kene ngopo? Biasa. Pinjol. Nek kowe kok konangan bojone kok. Bayaran semengi dijaluk sing wedok lha ndi Mas bayaranku? Aku ora. Lah sing dike alasan iku kula. Nggo alasan piye? Lah nggo alasan kula dijilih Bagong arep piye. Nukoke susu anake. Lah kok kula sing dike. Lah gelem ora gelem kula tampa. Bocah ki nek bedagalan merosal pakartimu Petruk. Ngapunten Mak, kula utang budi karo Bagong. Nggih. Aku utang budi karo aku terus kowe terus. Iya. 800 lho. Iya. Ya ning aku ngaturke panuwun Gong mergo rumah tanggaku slamet mergo tok tulungi. Nek aku ora perhatian karo kowe sing ora nyawiji ta kowe saiki. Iya. Aku matur nuwun banget, aku matur nuwun. Aku utang budi karo kowe. Ora mung utang budi, utang det bareng kowe karo aku. Gek nyelengi gek nggo nyarutan ning aku. Iya. Sesuk tak saur. Kowe iki wis bola-bali ya gawe kasus pinjaman online ngono kuwi aku sengit banget ta. Iki diseksani Pak Kapolsek, diseksani Pandan Amil dan saenturune kok kowe tumindakmu kaya ngono kuwi engko tak ringkus tak tinggal ning kene kowe ya kowe aja wajar wis ora. Lah engko nek aku tok
tinggal kene. Terus paket-paket sing urung tak iso tak terke terus piye? Ayo gendani anakmu ngono kaya. Anakku ya isih cilik kok. Bojomu? Bojoku ya sing ora gelem. Ayo mulane sesuk iki sing primpen. Nek ora kowe nyilih jenengku kowe wis mati lho kowe. Iya matur nuwun. Lah mulane iki kula nganti kalih kakang-kakang kula loro niki merga menungsane niki kanane nembe mesake. Lagi mesake. Nggih. Ajeng kula jak mriki niki mengke sisan bendo nyuwun seserepane Bapak. Menggah kados pundi? Anggenipun gareng kalih Petruk niki apa ya cara dene entuk sasmitaning gaib. Ngomong apa ta kowe iki nek ora ngerti artine iki rasa sok basa. Sasmitaning gaib apa? Sasmitaning gaib kuwi bisikan sing ngersaning sing kuwasa. Oh, mboten. Supados saged pikantuk siraman rohani karo apa sing dirasake anak-anakku. Nggih, gareng karo Petruk pancen lagi diuji. Mbuh ekonomine mbuh batihe utawa rumah tanggane ya wis engko tak wenehi dawuh Role. Ben kowe iso nampa. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak, matur nuwun. Lah, nek kesusahane gareng karo Petruk kaya ngono mau terus kesusahanmu apa, Bagong? Kula. Heeh. Nek kula angsal jujur lho niki. Piye? Kula bar nilepke bayaran iket nggih yoga. Tumindakmu ki ora prayoga. Ning ra kula entuk dit ngono. Ning mboten kula pikir wong pun rampung pun kula tamboki. Sing kula tilepke niku pun kula balekke. Ya syukur. Nggih, kula niku wong sugih kok. Iya. Panjer sing wingi manjeri kula niku nggih dereng kula gunakake. Iya syukur. Nggih. Lah banjur apa wigatimu? Matur ngersaning Bapak. Cekaoske mawon nggih, Pak. Mboten kula tutup-tutupi. Iya. Wontenipun kula satersanipun Bapak menika kula ajeng bangun desa. Mergo teng pamflet, teng poster pun diterangke nek kula ajeng bangun desa. Iya. Kowe arep bangun desa? Nggih. Niki kula pun miwiti dalan pun wiwit kula bangun. Iya, kula jembarke. Heeh. Terus pinggire kula nahi apa jenenge? Drainase. Drainase ki apa? Drainase niku sing niki lho Pak, WC umum. Drainase kok WC umum. Drainase ki apa lho penyerapan air. Apa terus sing gate selokan kok drainase kowe ki ora. Nah, selokan Mataram. Selokan Mataram adoh men. Sing pinggir kula nek selokan dalan sing maune lebare ming semeter setengah dadi kula lebarke dadi 50 cm. Iki ora jembarke ning malah saya ciyut ya, Gong. Saya ciyut. Jare nek saya ciyut malah saya. Apa jenenge? Lambemu kowe ora. 5 meter kok, 50 cm. Lah niki sing dadi PR kula, sing ajeng kula nyuwun pangestu kalih Bapak niku anu, Pak. Piye? Niki pun 50% pun wiwit kula bangun dusun kula ing Janaloka menika. Pun mulai kula bangun, dalan nggih pun kula cor, warga kula kerahke kerja bakti. Iya. Kula bayari. Makane do semangat banget. Cor teng dalan sing kula bangun niku antawisipun kandelipun 20 cm. Awit menika sampun kedah menetapi standarisasi saking pusat. Nek kandele cor utawa aspal kudu ora kena kurang saka 20 cm. Mula niki kula kandeli kula gawe 20 cm. Iya, apik. Apik pol kok. Lah niku anu rencana kula. Ya, terus karepmu. Lah, infrastruktur nggih pun kula bangun. Gapura nggih pun kula bar kula gaweke. Warga-warga sing omahe dereng dilepa pun kula lepa. Kula tukoke semen. Kula dhukke anggaran saking pemerintah. Utang mboten napa-napa. Sing penting kawula kula iso rahayu, kawula kula iso ngrasake urip sing kepenak, kawulaku iso
ngrasake apa kuwi jenenge truk apa jenenge truk lah mbok kowe sing arep ngomong kok takon aku iso ngrasake urip sing apa lingkungan sing resik aman damai dan tentram rahayu wilujeng kalih nang sambi kula to saking Rubeda lah sing ajeng kula suwunke pangestu kalih Bapak kula niki ajeng pados sumber air Pak kowe arep golek sumber air sumber banyu heeh mergo sing dadi kekurangan itu dusun kula niku bloko mawon mboten kula tutup-tutupi ben mengke nek kula matur kalih Bapak sampeyan matur ning Pandhawa ben Pandhawa utawa pejabat-pejabat Ngamarta ki ngerti pirsa terus sak mangke inggih menika para Pandhawa saged sak biyantu karo kawulaku ning dusunku ben sumber air bersih ki iso terlaksana ngono lho Pak ngono heeh saiki kekurangane ning dusunku ki mung siji sumber air bersih. Lah, ngendikane para winasih, ngendikane para sepuh, nek arep ngudi banyu sing resik, nek arep ngudi sumber netra toya. Netra toya ki apa? Mata air. Mata air ya matane ora usah dibasake. Amen sopan kok, karepku arep budaya kok. Ben ketok jawane, iki lho Jawaku ndi Jawamu. Oh ya. Kula ajeng golek niku jenenge sumber banyu. Lah, syarate kula entuk sumber banyu niku nek miturut sasmitaning dewa lho niki. Sasmitaning dewa piye? Niki mboten ngangge anjir ingkang Puspitara mriyen. Ya nganggo ya ora apa-apa. Oh nggih, kula tak nata ati. Merga sasmita saking dewa niku sasmita sing luhur. Iya, sasmita saka dewa kuwi ora iso disepeleke, ora iso dianggep enteng, ora iso dianggep remeh. Mula kula tak nata ati kula sik, nata pikiran kula sik ben mboten dona dungkap anggen kula nyampaike teng Bapak. Oh, wis satata to Le. Mpun Pak, pangestunipun. Sasampunipun kula sekedhap kula lampah Mediatek. Mediatek iki apa? Tapa ke lho, semedi, meditasi. Oh iya meditasi. Kula lampah meditasi temah. Weteng kula krasa wareg. Hubungane apa meditasi ki nggo pikiran karo rasa kok weteng iso wareg. Pikiran kula ayem, raos kula tentrem, Pak. Ha iya, gek matura. Kula entuk wangsite dewa. Nek sak mangke kula kelakon leh kula golek sumber air, sumber toya lan sak mangke badhe kalis sah sinampurna 100% pun mboten wonten kirange anggen kula mbangun desa menawi dipun bantu lan dipun sekseni kaliyan inggih menika para sata Kurawa. Kosik pripun? Ning atase kowe kuwi nampa sasmita saka dewa, lah kok teko dewa ngandhake yen to isane kasembatan lehmu mbangun desa yen to dibantu karo Kurawa cacahe 100. Nggih, kula dhewe ya bingung. Ning atase Kurawa niki kondange akeh do nyebutke lho, Pak. Iya. Kurawa niku wong sing merosal pakartine, Kurawa niku sing watake angkara, budine nista, pambegane candala, rupane ya ala-ala. Enten sing umure isih 15 tahun ning raine kaya umur 70 tahun, enten Kurawa niku. Enten sing celat. Mboten iso muni R. Angger muni lagu napa? Apa? Mun request Jaipong iki akep di kendangke langgam apa akep dikendangke Jaipong? Ngoten niku Kurawa enten sing muni ngoten niku. Iya. Kurawa niku wis pokoke leleteking jagat. Mula wonten ingkang sampun dipun serat wonten ing critaning jagat kondange ngakeh nyebutke pecahe perang donya sing kaping 4 perang donya gedhen. Inggih menika Pandhawa mungsuh Kurawa. Nalikanipun sami manggih lelampahan perang gedhe Bratawuda. Apa? Perang Bratawuda. Bratayuda. Bratayuda. Apa nane wuda? Lah iki.
Baratayuda Kang iki dikandani aja ngeyel to. Nah, perang ageng Baratayuda. Menika Kurawa ngendikanipun umpami nek di logika Kurawa niku wong elek, Pandhawa niku wong apik. Lah apa ya? Ambuh kowe sing arep omong kok. Pandhawa kuwi dianggep apik lan Kurawa dianggep nista. Mergo pakartine para sata Kurawa. Lah niku sing marai kula bingung. Ning atase Kurawa niku cara dene mung suwe awake dhewe. Mergo awake dhewe niki golongan Pandhawa. Iya. Lah kok malah Pandhawa njaluk tulung karo Kurawa, napa mboten mengke malah dipun jlomprongke? Ngene ya to, Le. Pripun, Pak? Sing jeneng dalan kasembadan kuwi werna-werna carane lan werna-werna seranane. Lire piye? Ayo lire mergo ngene. Gusti kuwi wis adil karo titahe. Gusti kuwi wis ngukur marang kabisane titah siji lan sijine. Nggih. Dadi mbok menawa dewa paring sasmita karo kowe supayane kowe njaluk tulung, njaluk paseksen lan sak biyantune para sata Kurawa kuwi mergo mbok menawa lho, mbok menawa pancen Kurawa sing iso mrantasi gawemu lan mbok menawa Kurawa wis dipasrahi kewajiban saka ngersaning Gusti ya senajan to patrape Kurawa kuwi nista ning nek pancen Kurawa nampa dawuh kewajiban saka Gusti dadi lantaran murih kasembadan sediamu tak kira ya bakal kelakon wae. Ngaten. Iya. Dadi niki kesimpulane ayo kepiye seranane? Ya mung nuhoni karo dawing dewa. Nggih. Kowe sowana ning negara Ngastina njaluka tulung ana ngersane Sinuwun Prabu Duryudana. Mergo ngene. Senajan to Kurawa kae nista, senajan to Kurawa kae diarani wong jahat. Ning anak ya sak iso-iso, sak mesti-mesti Kurawa kae ana apike. Lire ana apike, Pak. Teges ana apike kuwi Kurawa isih iso nutupi marang eleke ning ngarepmu. Nggih. Terus lah nek kowe wis sowan ning negara Ngastina mbok menawa lho, mbok menawa ana lejaring ati, lejaring penggalih saka Sinuwun Prabu Duryudana, Kurawa satus diboyong ning dusunmu, ya ning Karang Kadempel, wekasan kowe kasembadan lehmu mbangun desa sartane kasembadan nggonmu golek apa mau Netrataya. Ngono ya, Pak ya. Iya. Lah terus kula iki apike kapan nek ku arep sowan ning negara Ngastina? Sakarepmu sak sirmu. Nek kowe kepengin gage kasembadan lehmu ngrampungi nggonmu mbangun desa ya saiki kowe sowanna. Kula ora sranta, Pak. Ora sranta tegese piye? Selak kula ora sabar, selak kula kepengin nyawang kanane para kawula iso mandi, iso ngunjuk nganggo air bersih. Terus karepmu, kula tak nyuwun pamit. Kula rasah dikancani karo Gareng, ora rasah dikancani karo Petruk, ora rasah sampean kancani. Kula tak dhewe ijen mawon. Engko nek ana lelakon apa-apa sapa sing nanggung? Pak, piye? Sampeyan aja nyepelekke kula lho. Elek-elek ngene, ndobleh-ndobleh ngene cangkem kula. Pemikiran kula niki cemerlang. Mergo sing gedhe ora mung ndas kula, ning utek kula nggih gedhe. Pramila sampun ngantos bapak nyepelekke kalih kula. Kula kula diancas gegayuhan kaya ngeten iki merga saka gagasanku dhewe. Merga sepisan aku kepengin nentremke kawulaku. Nek kawulaku tentrem, aku ya tentrem. Mareme Bagong kuwi nek wis ngerti kawulane Bagong iso urip kepenak, iso mukti ngawibawa Nyakrawati Bau Denda. Senajan to dusun kula menika dusun Nuwun Sewu, dusun Plasa. Iya. Lah, ngopo kok kula moh tok kancani, ngopo kok aku moh dikancani Gareng, ngopo kok aku moh dikancani Petruk? Mergo engko nek aku kasil, engko nek aku sukses. Lah ku mbangun desa iki mengko nek aku lali karo labuhane Gareng, lali karo labuhane Petruk, lali karo labuhane sampean, kok terus sampean karo Gareng karo Petruk nyucuh aku. Bagong kuwi mbiyen le ngewangi mbangun desa, sing ketayalan ngrekoso uripe le dek arep mbangun desa ki aku. Lah kok saiki mbasan wis dadi aku ora dinehi
opah aku ra ndinahi apa kuwi jenenge bebungah saka Bagong. Bagong kuwi tegese wong sing ora duweni rasa tepa slira, wong sing ora duweni iya kuwi rasa malas budi karo sedulur. Kula mah diarani ngoten niku, Pak. Kula mah disenggo ngeten niku. Kula mah dicucuk karo Gareng, mah dicucuk karo Petro, mah dicucuk karo sampean. Pokoke napa sing kula gayuh niki nggih kula dhewe sing kudu nglakoni, nggih kula dhewe sing kudu mujudke, Pak. Kancamu, Pak Tru? Ora. Kancaku kuwi tukang son kuwi kok. Bangsa juragane kuwi si sapa? Blendis. Si Jolis. Si Tohari ngono kuwi kancaku kok. Jenenge, heeh. Lah nek aku kancaku apal kabeh. Lah iki aku ora apal, aku asing. Coba Bapak kon nanjike. Dangunen Pak sowane, Pak. Iya. Nek kira-kira sowane iki arep menehi dana karo Bagong. Lah aku arep mbangun desa. Iya. Tampanan kanthi becik. Syukur kon maringi sing akeh. Aja gagas bondo. Aku gagas bondo kuwi kanggo kawulaku. Sik kowe menengo. Heeh. Dangunen nek umpama wigatine ki elek, niate ki ra becik. Minggir ciake dhewe wonge. Iya. Sareh, sabar. Heeh. Aku nek wis kocap ngene iki wis. Iya. Menggeri yen Raden. Lah kok teka sak mangke rawuh wonten ngersanipun Semar Badranaya nglumpruk nyembah kalian kula. Kamangka ingkang wingking menika sandangan patih. Ingkang ajeng kula nuwun sewu. Jengandika menika sinten? Saking pundi papan dunungipun? Nunamit pasang Kalimantabi tinebina kila duni dumawing tawang towang linepat ning tulak manu Kiai Semar. Nggih. Sampun basa kalih kula lho, kula niki ming kawula. Nuwun sewu. Nadyan to paduka menika namung suwijining kawula alit. Namung drajating Panakawan. Nanging sareng kula sumurupi mawi netra jati permana. Tan mrabeda kula kados dene nyumurupi pangejawan teng Sang Hyang Ismaya. Ampun ngaten to. Nyumurupi sapa kamu? Sang Hyang Ismadi. Sang Hyang Ismaya. Kowe to, Pak? Heeh. Nggih, sampun ngantos ngalembana ingkang kathah-kathah kalian kula. Mboten kok teges ngalembana, Kyai. Kula menika matur menapa wontenipun? Nggih, lajeng sinten kekasihipun? Nuwun sewu sampun ngantos basa kalian kula. Kusowan kula menika badhe suwita ngersanipun Sang Nayantaka. Lah kok teka ingkang kula suwitani malah sak mangke basa kalian ingkang abdi menawi sudi mestani dateng jasad kula putra saking negari ing Wirabraja. Kula menika atmajanipun Nalendring Wirabraja pun Prabu Bakasura. Atmajanipun Nalendring Wirabraja, atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih. Ngendi kuwi Bagong? Mbuh. Lor Bandungan ngono mbok menawa. Wis kowe kira. Sing tak pikir ya mengkono. Ngerti kok ya mengkono kaya nek kene kowe sing ana lampune kelap-kelip lho. Hus. Atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih. Kiai. Lajeng kekasih kula pun Bambang Kasduwringin. Bambang Kasduwringin. Inggih. Lajeng ingkang wingking Tunamit pasang Kalimantabi tinebina kula dumawing tawang tuwang lurah. Paring ingkang abdi kepatihan sowan. Kula menika patih saking negari Wirabraja, kula pun patih Jatiwaluya. Sapa patih Adiwaluya ngono? Wudu. Ngawur ora, Adiwaluya ora mangkat kok wonge. Patih Jatiwaluya. Ki lurah iki. Nuwun sewu ki lurah sampun basa kaliyan ingkang abdipun Kasduwringin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Nek saka keparengmu aku ora basa karo kowe ya wis.
Aku mung manut karo apa sing dadi aturmu. Ya Bambang Kasduwringin ya Dik Raden Kasduwringin. Putreng Wirabaraja. Atmajane Prabu Bakasura. Tak tampa pangestune Semar Tampanana. Iya sanget anggen kawula pundi. Lha engko sik. Sawise satata nggonmu lungguh Kasduwringin. Ana wigati apa lah kok teka sowan ngersane Semar rawuh ning Karangkadempel. Kiai Semar. Apa? Mungkin dados ning ngawuningan. Wontenipun kula sowan wonten mriki menika awit kula dipun tundung dening tiyang sepuh kula. Tiyang sepuhmu ya wong tuamu Prabu Bakasura. Inggih. Jernyatanipun Prabu Bakasura menika sanes wujuding Nalindra limrah. Nanging Prabu Bakasura menika wujuding Nalindra yaksa. Nalindra yaksa lakar kasinggihan mekaten. Bapakne buta kok anake baguse kaya ngono ya, Truk ya. Iya. Ngono kok milih dadi panjak. Iya. Buta kan di gamelan. Di wayang komplit. Tau tanggo gamelane sarone loro. Sliring kok. Aku nabuh apa masa aku mangan gaji buta? Iya. Tiang sepuh kula pun Prabu Bakasura menika Nalindra ingkang wengis, Nalindra ingkang kejem. Senajan to anak nanging menawi nggadahi kaluputan kamangka kaluputan menika namung kaluputan alit. Tartemtu dipun pidana pati dhateng tiang sepuh kula pun Prabu Bakasura. Wontenipun kula melajar wonten ing Karangkadempel sepisan kula badhe nyuwun pengayomanipun Sang Kilurah Semar Badranaya ingkang kaping kalih. Kula nyuwun supados sak mangke kula dipun angkat minangka putra kinasih jengandika Kanjeng Rama Semar Badranaya Rama Ismaya ngajeng Sitikung Sititanaya. Nuwun sewu. Menika sinten teka ngadhep wonten ngajenganipun ingkang abdipun Kasduwringin. Areng ngerti sapa aku kowe? Inggih. Mir, sing bedhoke digugah. Iya. Mengawan bareng ngendang. Apa? Iya. Areng ngerti sapa aku, Min. Min sinten? Sapa jenengmu kuwi? Kasduwringin. Oh, ngin Kasduwringin. Arep ngerti karo aku. Ya iki nek bapak pangejawantaing Sang Hyang Wismaya, iki pangejawantaing Sang Hyang Bathara Kala. Wah, Bathara Kala ki diwaning wektu kok. Teneh diruwat kowe gong ora. Pangejawantaing Sang Hyang Bathara Kala. Ora. Ning senajan to aku ki mung kawula cilik, aku ki putu dewa. Ngono. Dadi kowe aja waton nyepelekke karo aku. Nuwun sewu jengandika menika sinten kula nanjiaken asmanipun teka dereng blaka. Urung blaka, merga wong kondang ki areng le blaka. Oh inggih. Takon karo aku. Ya iki satriya ing Madukara Raden Janaka. Oh tak kandhake Ndara Janaka tenan kowe. Ora sida, ora sida. Wong kono ya paling ya ngerti rupane Ndara Janaka ki bagus nek aku mung kaya comberan ngene kok. Raden Janaka menika mboten kados panjenengan. Pancen ya mong aku tu Raden Janaka. Lajeng panjenengan sinten? Takon karo aku. Ya iki Bagong Asmara. Bagong Asmara. Anak ragile Semar. Muni piye kowe mau? Muni piye? Nuwun sewu. Nggadahi gatos menapa kelawan aturipun ingkang abdipun Kasduwringin. Sik, ngen. Aku mau krungu aturmu kok sajak gawe ora trima lan gawe ora renane atine Bagong. Niripun mboten rena kados pundi? Kose, aku ki anake Semar. Nggih. Kowe mau muni piye? Kowe muni arep suwita ngersani Semar, kowe njaluk pengayoman ning Semar. Ya, inggih. Sawise kowe njaluk pengayoman, kowe uga njaluk ya kuwi supayane kowe diangkat dadi anak angkate Semar.
Inggih pancen estu mekaten. Ora aku tak takon, apa bapakmu kuwi saelek-eleke menungso kok kowe malah njaluk tulung karo bapakku kon ngangkat kowe minangka anak. Kula menika dipun tundung kisah saking negari Kuling Wirabraja dening Kanjeng Rama Prabu Bakasura. Awit kula mboten nuhoni dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Ya bener, ya bener. Lah wong kowe ora manut karo wong tuwa. Aku ora manut karo bapakmu dawuh apa karo kowe ora mangkat. Ya bener kowe ditundung kon minggat. Aku ndukung bapakmu. Mergo kowe ora nuhoni dawuh bapakmu. Kowe ora nuhoni dawuh bapak kok. Nek umpama aku gelem nundung karo kowe wis tak tundung wingi-wingi kowe urip ning kolong jembatan. Ya men. Ah beda, aku karo daerah beda. Lajeng kersanipun Ki Lurah Bagong kados pundi? Ah karepku ngene. Kados pundi? Kowe njaluk diaku anak karo bapak. Nggih. Aku ora sudi. Kowe kena wae. Kowe kena wae umpama mengko bapak ngeparengke. Ya kowe arep diangkat anak karo bapak, ora apa-apa. Oke, ning aku ora sudi dadi adimu. Liripun mboten kersa dados rayi kula. Ora sudi. Angko nek kowe dadi sing luwih tuwa, kowe dadi kakangku, terus kowe apa-apa menangan. Sing tuwa ki luwih menangan. Terus sing nom kaya aku ngene iki terus arep oleh apa saka bapak? Angko warisan nek ketambahan kowe umpama bapak modar. Hus. Karo wong tuwa kok modar-modar kae. Ya umpama Semar pejah tilar donya. Mongko keseselan kowe, engko warisane didom nang kowe. Dadi aku menguman pirang kedhak mengko aku engko. Wong sawahe bapak sing kidul UNJ kaki akeh banget jembar banget. Dinyang pengusaha 2 miliar ora dinehke. Kae sesuk bakal lumintir ning aku. Kersanipun kados pundi lan gandeng jenengipun menapa kalian warisan. Jernyatanipun kula menika namung nyuwun pengayomanipun Lurah Semar Badranaya. Ora iso. Nek kowe njaluk supayane Semar ngangkat kowe minangka anak, Bagong sing ora nrimake. Kena kowe diangkat diaku dadi anake Semar ning langkana dhisik kuwandane Bagong. Ngono? Wis ngene saiki paitan wani wae aku. Karo kowe, aku ora wedi karo kowe. Mergo kowe iki apa? Kowe iki wong neneka lah kok terus njaluk sing luweh-luweh karo bapak. Ora nyerung karo anak-anake Semar sing asli. Kula menika mboten badhe nyuwun brana picis menapa-menapa kalian pun Kanjeng Rama Kyai Semar Badranaya. Aja njeluk Rama nek urung diaku anak. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa kalian Kyai Semar Badranaya. Kula namung nyuwun supados kula dipun ayomi. Ya ora apa-apa, kowe diayomi ora apa-apa. Ning kowe ora entuk ngluwi. Ora entuk ngunggah-unggahi karo aku, Bagong. Sidane entuk apa ora entuk iki? Ora entuk. Jare ora apa-apa. Pokoke ora entuk, mau ora apa-apa, saiki ora entuk. Bocah kok le mencla-mencl. Nek kowe arep pengen diaku anake bapak, langkana batange Bagong, oncatno nyawane Bagong. Jalanan sukertaning bawana iblis lanat menungso ora tatanan ning ngatasé aku mung arep njaluk pengayoman karo Kyai Semar Badranaya lan aku iki sowan ngersani Kyai Semar Badranaya ora sowan ngersani Lurah Bagong kena ngapa sing delangap-delangap meni wangsulan malah anake dudu kok bapakne kamangka aku duweni wigati karo wong tuane karo bapakne Bagong sambung rapete apa lan wewenange apa Bagong meni wangsulan marang Kasdu Wringen. Ya ben. Aku ki minangka wakile bapak, jer aku ki sing nom dhewe. Wong anak nom dhewe ki dadi wakile wong tuwa. Kowe arep ngopo? Nek kowe arep ora trima, arep wani karo aku, kene maju kene, tak emut ndasmu mati dening aku. Mati dening aku. Kowe tak untapen nyawamu ning kayangane Bathara Yamadipati. Sare. Aja dipisah. Mati kowe.
bapakne mah diantemi. Sareh ora? Sareh ora? Aja dipisah to arep tak antemi. Antemi apa kowe? Ora ngantemi iki mah ngantemi bapak. Mangsane ra lara apa piye? Mangsane kok bocah kok sak geleme dhewe. Ayo aja dipisah aku ora trima kok nek dadi anakmu aku mau nek dadi adine. Sik. Perkara iki ora iso dienggo gontokan. Perkara kaya ngene iki ora iso kok dirembuk kanthi serana kasar. Terus karemu piye? Minggir tak rembuke karo kasdu mrene. Pangapuramu ya Role Kastu Wringin nuwun sewu Kyai kula menika mboten nggadahi raos kuciwa menika mboten awit tantrimanipun ingkang abdipun Kastu Wringin menika ing atasipun kula mbetahaken wigatos lan nyuwun dawuhipun Kyai Nayantaka lah kok teko ingkang maring dawuh malah ki Lurah Bagong wis ngene kados pundi kowe urung tak tampa minangka anakku ngono kowe urung sida tak angkat dadi anak ndak nek kowe saiki tak angkat dadi anakku saiki kowe iki babine iki ora trima babi menyeruduk kowe ngono apa piye kowe ya sak geleme dhewe karo bapak kok ora awas janji tak tampa pas witane saiki tak angkat dadi anak nyawamu sing dadi jole karepmu karo bapakne kok sia-sia lajeng kersanipun Ki Lurah Semar kados pundi ngene kowe tak tampa lehmu arep suwita ngersaku lehmu arep kepengin dadi anakku tak tampa ning watone kowe bantu sartane gawe srana kasembadane kadangmu Bagong calon kakangmu Bagong len duwe gegayuhan arep mbangun desa. Menapa kudanganipun nadyan kedah nyabrang samudra minggah pawukir kula mboten badhe awel. Sakmangke kula sagah nglakahi menawi nglakoni ingkang dados pepanggil rubanipun Kyai Semar. Moh ngapa? Nek lehku mbangun desa dibantu kowe aku ora sudi. Ngene. Wong urip ning alam padang ki mung sawang sinawang. Sawang sinawang piye? Ketoke kere jebul tenan, ketoke sugih jebul kere. Kuwi ning donya ki wis umum kaya ngono. Dadi umpama kowe kuwi arep dibantu karo Kasdu Wringin ben kasembadan lehmu mbangun desa, aku malah seneng. Nek cara aku malah seneng, nek cara aku. Mergo ngene. Aku ora kecayalan golek sarasrana kasembatan apa sing dadi panjangkaku malah wong liya wis mbantu karo aku kuwi aku seneng banget nek cara aku. Ana nek caramu mbuh ya wis kon mangkat kowe. Ning mesti sing ora iso wong karo Kurawa ora kenal kok. Aja waton bisa ngucap kowe Tole Bagong kersanipun Kyai Semar kados pundi. Ngene. Panjangkane anakku Bagong dheweke arep miwiti nggone mbangun desa. Kamangka syarat seranane miturut pangandikaning dewa. Isa kaleksanan le Bagong bangun desa waton isa mboyong sartane disekseni dening Kurawa cacahe 100. Kagyat risang kapirang ori nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Nai sampun mrasta dawuhipun Kyai Semar Badrana sakmangke kula semedya nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati Kasdu Wringin.